Selamat pagi, selamat bertemu kembali di aktivitas yang podo. Ngaret biasa bos, tapi kan isuk banget iki, isuk banget wis nonggone aktivitas. Wong ancen wong apa ku jenenge gaweane ya isuk tetep disambuti. Meneng awase dhewe iki kanca. Meneng awase dhewe wong mesti yo gak kanca tapi kan cedak iki. Cedak kampung kurang luwih nggur 1 kilo, 1 kilo ini. Hanya 1 kilo kurang lebih dari kandang. Nah, gitu. Kanca-kanca selamat pagi. Selamat menjalankan aktivitas seperti biasa. Semoga selalu sehat juga selalu diberkahi oleh Yang Maha Kuasa dan diberi jalan kemudahan bagi semua yang dijalankan. Itu ya kanca-kanca ya selamat pagi. Kita ulang kembali. Salam ketemu. Juga semangat, tetap semangat terus. Ayo kita tetap semangat. Itu kanca-kanca ya. Walaupun di sini masih pagi di tempatku. Masih agak gelap. Lumayan lah. Udah jam 5 lebih. Gitu. Tapi aku tetap semangat untuk ngarit. Kalau enggak semangat terus piye mengko. Lagi sambil jalan lihat suket-suket sini. Nah, ini suket ya yang mau tak ambil nanti. Itu ya kanca-kanca ya, muga-muga wae kanca-kanca sing ning kono tetep pinaringan sehat, seger waras, ora ana sing kekurangan apa-apa. Nah, ya nek kurang apa ku jenenge duit ngono ya aku dhewe iso kurang to. Muga-muga wae meski yo sithik tetep berkah. Cukup wong ora kudu akeh kok, sithik sing penting kita itu syukur ya. Alhamdulillah nanti bisa cukup, tidak akan kekurangan. Lu kanca-kanca, muga-muga wae kanca-kancaku ning kono diwenehi kesehatan. Ngantek bajune teng klewer kaya ngene kok. Piye. Ya kanca-kanca ya gitu ya. Selamat pagi, selamat beraktivitas. Muga-muga diparingi kelancaran nggone nyambut gawe apa wae. Jangan lupa dicek dulu peralatan, disediakan, dicawesno. Ya kanca ngarit ini wis selalu tak siapi terus ya. Itu ya kanca-kanca ya sampai ketemu di sore nanti. Aku gak janji seperti kemarin ya kayak wingi ya. Janji muni jam 5, setengah 5 aku wis ketemu, wis balik kandang. Ngono ya kanca-kanca ya sampai ketemu meneh mengko sore di apa iku jenenge aktivitas kanca ngarit sak teruse. Ngono. Muga-muga kancaku sing nang kono diparingi sehat. Oh iya, informasi kanca ndek bengi udan nggon aku e. Mangkane iki panggone teles ya iki sekete teles. Nek mek ring waduh kono kae sing ring kali kuwono, tetep jalane minta ampun tenan. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim. Wis ora iso tetep kanca ngarep botangi. Iki terpaksa ndek mek ning perak-perak wae. Gitu ya kanca-kanca ya, selamat beraktivitas, muga-muga diparingi lancar kene mbut gawe.